taala. Nomor 3 wal unsu lan nyaman. Ya iku nak manane aris. Aris iku apa? Aku ora ben dokumentasi makna iki pokoke ya iku nak manane aris. Aris iku nyaman, napa? Kula niku ora iso maknane aris ora roh kifat. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Jadi dhisik roh Arabe kok dibang roh Jawa niku. Iki guna ngono sia masumo ngono dhisik roh opo supo iki guna namane iki. Wal unsulan aris utawa nyaman billahi lan apa. Ciri utama makrifat itu nyaman mbek apa. Misalnya ngeten nyaman mbek apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin ya awar cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline yo wis iso mikir. Ditakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin falas ning wetenge wis peteng ning jero weteng yo peteng kadang ibumu cek renang barang. Gede kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Renang. Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku enak mati kuwi. Zaman aku urip yo ora carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Ya wis kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratu. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratu kok malah nyoal kudratu. Mengane PKI. Kalau baleni malih, mestine jog kowe urip iku nyekseni kudratu wa. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB, padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratu wa. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratu wa. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratu wa dan kudratu wa yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudro. Tuwa mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat kan. Bangun ujian tapi mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya semua karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau enggak ada oksigen enggak bisa hidup. Orang sudah mati itu enggak ada oksigen, berarti enggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya enggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Itu kok goblok ngono. Loh iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidzat yang memberi hidup. Dan itu pastinya. Tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor kan ya ngrameni donya. Padahal kowe kan ya ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin nombo Jalalain. Ora roh. Lah ya ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-Muhyi. Allah juga nanti al-Mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-Muhyi mbek al-Mumit lah apa mikir carane. Carane hubungan bedat sing maringi. Mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah. Ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam umat Kanjeng Nabi iku jek keren umat Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wa dawi ku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi.
Sementara kita umat Nabi kon eling uzkurullah. Ya ayyuhalladzina amanu uzkurullah dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat fubi. Yang jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah, ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kayak lagi susah, ya saya lagi nak pengiran itu al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kayak nak lagi nematake, nak pengiran maringi susah kok. Ono wong seneng anak, sangi senenge ditukokno sepeda motor ninja, semua nang kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apakah? Ono wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan. Guyu alhamdulillah mau karep. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka ben apa? Kita tidak pernah tahu. Ya, anak kita itu semua nyekseni. Wis ra dipilihan itu. Ana pangeran ngiling wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pangeran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu intiha nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mulane fa ghasyaha fa bi ayyi ala rabbika tatamar. Apa intaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu fa ghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nabi kok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mengenai kula jenengan muga-muga roh rasane nikmate napa keimanan apa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon kula terusno. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara inda wa ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah. Wa wa ta'ala subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit. Soha yasusuhuwan maknane bangkit. Sohwan maknane bangkit. Wonten sinaskah sikhah napa sohus dan sohun maknane bangkit bener sohu maknane. Billahi lan Allah taala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso. Ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan ya iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan ya ora iso nekani nggon apa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qadar. Akhirnya dia punya survive tetap bangkit. Tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal napa aku duwe sarana amal. Jadi dulur ngono mbok biayai mbok rumah. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Itu jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kalau pas nyambut ngomong itu, buat sekali-kali kulo suwun jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane aku.
Jenenge nggih ngurmati ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmati ibu, waktu kuntak nggo ngurmati ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmati ibu, harta kita entek nggo ngurmati aku. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. Inhiya illa asma'un samaitumuha antum. Itu salah bahasa. Dulu Sayyid Ali Zainal Abidin itu ana wong njaluk. Itu disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Kulo pintere, kowe sing gawa sanguku tak gawa mati. Aku gawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem gawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut tak ambung bathukmu iki sing gawa sanguku tak akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe mbak aku saleh aku potongane potong hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking saleh itu masyhur itu beliau ketika wafat. Itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kehilangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras, neng tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri, sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu, wong-wong Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan apa? Bekas apa? Ngangkat karung. Itu saya tak lihat lah. Iku nak ono wong jaluk. Selain dia ini ibadah siri tadi, nak ono wong jaluk ini marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ila akhirah mas. Itu cara pandang. Lu kalau yang rasanya kan, kalau juga ada ibu, geng rumah, dulu geng rumah santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentek duit kuda. Ya tadi dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh. Wah, melaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ini. Waktu aku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'un sama itu antum. Tapi nanti kalah mbek bojo kan salah mbak arani garwa sigari jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigari. Ono sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan, berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zauj maknane pasangan, berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa garwa. Dari si garwa kok wedine pol dikelang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing nguripi pangeran, gedeman kok ngono. Malah nek paringe lara uripe, alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakuan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Lha dik momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke jauh. Bojomu daran ki jauh, ki daran bojomu jauh. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula iso padha ae. Dene nuntut kula kon koyo umume kiai, maksud umume kiai kan wedi bojo. Lah iki kon wedi aku ya ora iso. Ya nek aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Lon gak ada TV dia kali, gak ada nopo-nopo kali, mereka selerane beda-beda. Jadi di dunia dulu. Istri kula gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan terbeda. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jugeman salah bahasa yo jugeman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong soleh. Dewe dimati kan. Iku kampungan. Oh itu solem mesti berjalan sampai panjang. Solem mesti berjalan panjang enggak? Potensimu soben kan ya maksiat. Kok soben saiki wis maksiat? Ada soben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu penghenti maksiat paling efektif itu kematian. Penghenti maksiat terbaik itu kematian.
Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah yen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi mensifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama orang kudu kula pokoke ulama. Ngerti roh iku ya melok ulama. Nah, orang yang ngaku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan itu nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saanya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama. Ora usah somben ya nek bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan wae kon nyekseni wong apik. Saya iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apik ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta lek? Tapi cuma mati lho ya. Ora mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak kutok seneng kamu. Uripe ngel-ngel lo matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai koyo kowe potensine nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk, kowe BPKB ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Wong ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe sampean mikir aku nak mati isih diutang terus piye? Lha kok nak urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi itu kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu aja seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak terus. Lah seputi kanjeng Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzara. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mateni kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula kan salat zuhur atau sholat subuh, ha? Kowe apa ning donya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mau kamu laku ning donya apa? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur ngene. Apa? Zuhur Gusti. Lah kok cek mau kamu laku ning donya ngalor ngidul yo ngantos asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni dhuwur, bar dhuwur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripmu. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tak Yahudi, ngono iku tak Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bariku urip ngenteni dhuwur, dhuwur bar ngenteni
Ngono terus, mulai kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono barike mbok ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisine yo tok ati. Lha iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing nglakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kabeh statusnya muntadiru sholati zuhri. Misalnya kayak mati kok jam 9 statusnya malaikat penunggu sholat. Oh nak mati nih jam 2 awan penunggu sholat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ini penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitasnya atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha wis disebut famangkarat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila wa rasuli. Wa mangkarat hijratu ila dunya al-mura'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepirmapan cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah, belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen ini status terakhir Gusti. Tak kok dalam kok. Saya nak kowe atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat itu tidak sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu merubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat azab semangat. Jadi wali wasine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar, tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum tenan. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ra iso ya. Kono opo ngene-ngene. Taulan sementara taulan. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat nek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora itu kira paten. Sementara taulan. Nanti kowe ngaku alim. Terus wan aku, mun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karo. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan lho apa. Lho kula nu mboten sombong niki kita hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke aja geman di niat mapan. Urip ngger manfaat yo jenenge urip. Ngger gak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mau. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hati murah jadi status. Allah itu bersatu. Famangkan hijratu ila wa rasuli, hijratu ila wahi. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup, Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kula niku misale urip ape mulang teng Yogya. Engko mulang Yogya mulai ape mulang ning Narukan. Engko ning Narukan ape moro sarang mulang ning sarang, kok mulang ning Kajen ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu itu status kita. Tapi nak kepen mapan, mulang yang untuk popo, ora suge-suge, terus nyai mutung latihan warga WC. Bareng latihan warga WC, ora suge-suge, suwi ra mulang-mulang, ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono sebenarnya. Kewani mati dalam keadaan, ayo jawab. Nak rawani tobat saiki, mumpung ijek urip. Nah tobatnya gagal, baleni meneh. Baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat Kanjeng Nabi nyifati pangeran di ape inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar. Wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiun. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok, terus jam 5 cek ngono malah kok subuh. Mereka ambek pangeran